Ya. Ayo ngisor medun kok. Ayo Tin, ayo lagi medun. Loh, justru kowe iki bangga nek wong piyai kene iki kowe begitu takon medun, ayo Tin. Berarti selama iki penonton iki memperhatikan kamu. Ya. Ngidola karo kowe, ngefan. Iya. Pengen ngantemi karo kowe. Ya. Pengen ngantemi lho. Saking ngefane ana sing gemes wong nek komentar kae Tatin tuh bikin gemes. Batinku ya sing marai gemes ya apane. Iya, wong awake kaya dream. Lah ya awake kuwi sing marai gemes ki. Ah ya ora. Kelemon nek kowe iki ora marai gemes ora. Ya. Nek didumuk kaya ngopo ngono paling. Halo ana sing wah. Kae ngelekar lho kae. Paling lho, paling. Walah ya. Ya ora apa-apa arang ya. Lagune apa? Areng ngaturke apa? Lah napa enten? Sisa-sisa cinta wis. Ya. Iki mau wis. Iki kayak malah hafal bapake podang kuning. Ya, nyuwun podang kuning. Nggih. Ning dite wis entek lho. Lah kok giliran aku kok entek? Aku ki mau lek ngedumi kokean nek. Ayo jenengan ya sembodo nang krogo kuwi ngene jenengan dhewe. Kudune 100 kok aku kebablasan 200. Ya ki bareng tekan ayu kok entek. Waduh aku wis tratapan iki mak lampir mesti cerewet iki aku. Kuwi lho tasnya dirogoh. Tas apa? Anggepe kok ngrogoh tas. Ya kan sembodo ngono lho. Tenetek kanggo wayangan ngrogoh tas tekor, wayangan ngrogoh tas tekor. Anggepe ora. Iki tas ki khusus e madake. Iki wis ora entuk dirogoh. Terus piye iki aku nembang ora? Ya nembang kok piye to wis maju kok. Lah duwite ra ono e. Ora komersil banget to. Ya aku ora komersil liyane dikeki lho. Sesuk-esuk ora wis tak bayar to. Ya kuwi beda. Oh, ya engko gampang lho. Ya aku tok catet utang ra masalah. Ajane utang lho jenengan? Heeh. Sing wingi transferan rong dikeki lho. Kowe dengkulmu mlocot. Lah, tenan lho. Sing endi? Kuwi transferane ora nang rekeningku. Sing nang Megua wingi lho. Wis pirang dina seprene? 3 dina. Wis tanggep ilang. Wah. Ora iso ana peraturan to transferan 1 hari tidak diambil hangus. Lah kok wis tekan 3 dina kok ora to jupuk hangus wis. Lah le jupuk nendi? Lho nang dalem kasenonan. Engko ti Mas Dono meng dikei angin. Ya ora kok ya wis ya engko tak ijoli wis. Iya, wingi pira to? 500 to. Wingi sing dienggo sinden kok 1 juta. Oh wis lho. Mana to? Wis ta ya. Belum. Wis ya yuk. Urung ta? Ya. Ya piye? Waduh, yoga barang ya urung ya kowe. Iya mangane. Kuwi yoga urung njaluk kok kowe wis njaluk. Lah ya ora wani njaluk ya. Ah wis yoga kuwi no. Ya, heeh. Wah, setan ki ora. Malah ngeling-elingke. Nah, tak bayar saiki ndak ada cerewet ora. Saya tuwai saya lali soalnya. Ya. Nah, ngono kuwi lho sembodo. Sinden pira sak yuta? Ya. Nyo, ndak marahi penyakit. 2 kali lho. 2 kali ndasmu kowe. Tenan ya. Tak percaya iki. Ora iso pisan kok. Sama Klaten. Wes bubar weh. Yo, gandaneng kosike. Kok 2 kali konjur mundak terus carane ngene iki aku leren le dadi dalang. Wira swasta. Iki lho, domong dhewe iki. Piye muni piye? Nah. Ayo iki, Mas Yanto. Kuwi sing Megua. Sing Klaten urung dadi 2 juta. Ya, padake cah tipis. 2 juta to? Dadi 2 juta. Wiyagone pira wiyagone? Anakku wis sekolah wis sangune peke ben esuk 2 juta nya. Aku anggar nyangoni anakku nyolek sangune. Kok Bapak kudu tindak kira ndak pecah ndasmu. Wiyagone ya 2 juta. Wiyagane do meneng wae kok. Iki do rawani omong lho, wakil aku. Waduh aku iki. Nek disekseni wong kali bawang nek dalange iki lomo ngono lho. Ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas kok
buncelke lho. Ora aku medun. Ya kan dulange iki kena lho. Aku nglumpukke wong wiyaga biasane nglumpukke dhuwit rasane kok. Nglumpukke rasa dadak isin. Ya, dilumpukke Bim. Nglumpukke Bim, keke anu kase. Ya, wah, mbok mau ngerti rasa ngedeke tatina wis. Lah aku lah kelingan terus ya. Wah, cilaka tenan iki. Ya ora masalah. Ya, ya. Ora apa-apa. Iji ana ta kuwi? Iki dekku sing laku ngetokke saka tas e. Lah yang kuwi kok jatahe aku 200 le nembang. Wis to? Urung. 200. Nah. Ya ning. Nyanyi ndak merimpeni. Men, nek ora dijaluki tak tambah sugih. Ya, wong jeneng ana wong duwe kok mesti meri. Anggere ana wong tuku apa-apa kok mesti anggere tak liwati karepe kok tuku meneh. Lah ya ora. Lah ya ben ya nyeleng-nyelengi kok ditendek. Lah kuwi melu ngono aku barang lho. Lho kok melu ngapa? Lah ngono aku ya tok catut tok. Ora wae ora tau catut-catutan. Lah ngapa gunting? Ngelongi. Ngelongi beda karo nyatut. Iya. Hes. Mayan yo, keti bawani endi tasku mau. Kene tak gawake kuwi. Rasah iso nggawa dhewe. Sararep njaluk tulung kowe aku. Kok tak anu lho kekebakan tas. Ora wis. Ngono aku jek selo. Ben. Aslo mbok diseseli. Ayo kene. Emah. Rawani aku ya. Iya, wis gak wis. Ya wis ngono kuwi dalang ki kudune lomo ora githoke kok le jeru temen. Ana sapite orang ngono ning ngene. Kene iki. Endi kene kok? Heeh. Iki tak ngu. Aku bingung. Arep ngapa, Dik? Anakku nusul. Oh, musul ibu. Oh, anake. Oh, apa nak? Aku piye lar nembung ngomong apa ya? Anake sing ngrebab po. Tatin nek omong kaya palu. Lah ngapa? Dadi ora digaraya-garaya langsung des ngono. Lah ya wong marani rene lho tak kira anake Pak Santoso. Enak. Saben dina mikir kok jek ubrung wae to iki? Manuk. Aku wedi bengi iki karo Tatin lha iki nang Kulon Progo nang wilayahe. Oh, wani main-main tak undangke boloku. Bolomu basa jam setan priprayan. Kayak main nyucup bun-bunan ini. Setan tenan iki. Lah ngapa toh? Aku iki kurang ajar saya kebangetan nih. Lah piye? Adalang kok arep dicucup bun-bunane kurang ajar. Arek dalam. Aku sadurunge nyucup bun-bunanmu kok tak cucup kejet-kejet kowe. Iso nyucup apa piye? Iso. Paling ya meng ngono kae. Ya ini ra iso. Pade. Piye ora ngomong apa? Ora apa-apa. Mikir manuk podang agawe kreketing ati Nora mendo sun pikatku lote bendo. Iya. Apa?
Jen ku atraksi ya. Ayo udu salahe kanca-kanca. Wong kowe iki areng ngendang kok nyekel dus-dusan. Bareng anu kaget tumplak. Ya wis ra sida madang kok. Wah, wis nek 5 iki ngurangi jatahe kanca-kanca. Iya. Jupuki Mas Denko jupuki. Wah, wis. Nglimo iki nggone sing demung loro, sing ngethuk, sing ngenong karo nggone dhek dhewe wis. Ha poso. Iya. Ora apa-apa. Oh, jembambasan. Apa? Jembambasan. Jembambasan. Heeh. Wah. Wah, mangga. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Uyuran anggole isih tak sayang. Esuk
Sedekap niki kula ajeng ngatur apa segedap kula ajeng ngaturaken keping setunggalipun sugeng dalu. Keping kalihipun sugeng Natal kagem sedherek ingkang ngrayakaken benengke wae. Sugeng Natal berkah dalem. Amin. Ingkang keping endokipun Ora arep tak benerke wis sak karepmu. Arep ngendhok, arep nelek sak karepmu. Ya bener to, tigan kan endhok. Kaping tikanipun, tikani endhok. Dadi kenapa ndadak tiga ya endhok wae. Sing do ngerti kabeh. Masuk. Mening, Pakno. Mening. Apa bening? Mening ki bagus. Oh, bagus bening, Pakno. Heeh. Ingkang kaping endhokipun ngaturaken sugih pepanggihan malih dene rencang-rencang saged pepanggih setunggal kalih setunggalahipun. Terus ki maksude piye kuwi? Maksudnya ki alumni bisa bersatu lagi, berkumpul jadi satu, ketemu meneh balung-balunge. Iya. Apa nemoke balung pisah apa sih? Kowe iki nek ora iso basa ki mbok rasa basamu rasa angel-angel. Wah ya, nglumpukke balung pisah, nuntumke daging sing renggang. Wah, kok apik banget to baleni, Pak. Ngumpulke balung pisah, nuntumke daging sing renggang. Nguntulke? Nguntulke. Daging apa sing renggang? Nuntumke. Oh, nuntum. Nuntumke kaya dikraketke ngono lho daging sing renggang. Oh, apik tenan. Ngumpulke balung pisah, nuntunke daging sing renggang. Nah, ngono kuwi dadi kumpul lagi. Rukun meneh. Tur dasare para alumni-alumni iki duwe semboyan nek wis teko ning SMP iki rukun bersama masyarakat sekitar. Iya. Ora mawas kepercayaane apa, sing penting nyawiji rukun tetunggalan. Nggih, luar biasa dengan hati yang tulus. Waduh, carine ya mau. Wah, wis ora nyambung iki. Piye ora nyambung piye? Terusno kowe iki tak ujolemu basa engko nek kleru tak penerke. Iya, aku ra iso basa Jawane. Tulus apa basa Jawane? Ikhlas. Beh. Lah ya tulus ki ikhlas. Lah iya. Berarti ikhlas kanggo rasa ingkang ikhlas. Nah, ikhlas ki ya iso dijukuk basa Jawa ya ora apa-apa. Oh, nggih. Oke. Pon iki? Ayo wis gak arep ngopo, arep nglekar ya sak karepmu. Nembang apa? Iki nembang mau kan wonten pamundutan kathah. Sisa-sisa cinta kula mboten saged. Mbak Ayu saged, Mbak Ayu. Kaya engko keke ayu wae. Menawi sine terus wau wonten ke napa? Kembang rawe wonten, caping gunung sampun. Nggih. Berarti kembang rawe. Ya, iki bener mboten wau. Susuran awala meneh tak wacane engko ndak ketinggalan. Nggih. Matur nuwun awit ilmu ingkang kula tampi saengga saged migunani dhateng sesami. Katur ing ngarsanipun keluarga ageng SMP PL 1 Mboro tahun 84 Parjio Kalijeruk Gerukan Moyudan. Oh iya, nyun lagu Putra Nusantara. Ya, ngono diaturake mengko. Nggih pancene nek ngono mesti kelingan ya Pak nek apa kelingan karo gurune wis tau dinai ilmu ngono ya kudu. Ilmu ora bakal ilang. Iya, wis ora bakal ilang selama hidup iki mesti bakal ana terus. Nggih, kula nggih ngaten riyen SMP niku nggih napa nggih wonten kejadian sik kula kemutan kat dugi samenika. Apa? Ya niku tentang guru, aku kembiyen can marake mumet guru, Pak. Mergane? Aku takon, Pak Guru, kenapa aku kudu sinau matematika? Terus? Lah ya aja kenapa jajale, Pak. Ya dienggo sangu ilmu sok nek dadi apa? Apa? Pemborong kan hitung-hitungan cepet. Ya ora mesti ke pemborong apa ngitung logaritma, terus ngitung Pitagoras. Ra penting to. Kaya aku arep nyinden ngopo mbiyen aku sinau Pitagoras logaritma. Ya ora. Heeh.
Aku mbiyen takon ngono, dosen guruku ya mumet li arep mangsuli. Wah, bocah iki siji marake mumet sidane aku dine soal, Pak. Dine soal apa? Dine soal matematika kon garap. Soale piye? Garap ya soalnya mumeti ngono kae. Nyoh saiki digarap bahasa Indonesia sekarang dikerjakan dalam waktu 1 menit. Ya dasku buyar. Nesu-nesu aku nggak bisa lah Pak ngerjain segini. Terus dikerjakan dulu tak baleni meneh. Setebar pira dinai waktu wes sekarang dikerjakan dengan sabar dan cermat. Bar kuwi ngerti ternyata sinau matematika kuwi dinggo melatih kesabaran karo kecermatan dan ketelitian. Wah, guru cerdas ya kaya ngono kuwi. Hello. SMP kaya ngono ya, Pak? Aku SMP, aku matematika iki 9 aku SMP. Tenene. Dinggo cah 3. Dibagi 3. Berarti 3 ya. Diporo. Aku ya SMP. Kok pinter iki. Anggere muni ndelok jadwal ngono matematika nu rasane kaya kecemplung neraka kae. Lah iya. Arep mangkati awake wis panas kabeh kae. Wah. Iya, ngono ya. Nek Inggris aku pancen ya luar biasa. Waduh, iso bahasa Inggris, Pak? Ya, little. Oh, little. Nek selamat pagi. Good morning. Waduh. Selamat malam. Good night. Begini, cerdas. Nek selamat tinggal. Goodbye. Wah, gini cerdas. Nek jagung tinggi pergi lagu apa? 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 Jagung tinggi pergi lagu. Apa kuwi? Nah, jagung ki apa? Jagung ki apa? Nek tuku kayak brondong-brondong jenenge apa? Oh. Corn. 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 Nah, nek wong dhuwur apa dhuwur? Long. Tol, lek longi panjang, tol. Tol. Gagah wis lah. Loh, kok dadak? Wah, ora tok blusokke aku. Jagung corn. Nah, tinggi tol. Pergi. Wis cetha kuwi, loro kuwi wis cetha. Pergi. Go. Lagu. Sing. Song. Oh. Nah, berarti apa jagung? Apa jare pinter bahasa Inggris? Lisa cangkem elek. Jarene pinter bahasa Inggris. Ya ora maksudnya aku kan apa? Nek luar negeri ngono wis ora pati bingung dadi omongan karo petugas-petugas bandara iki. Aku ya apa jenenge aku mbiyen ning pesawat ya bingung takoni. Anu wedi, excuse me ngono. Aku ya yes, aku tak ngomongke. Kon maem. Oke, dek takoni. Rice or noodle? Milih what aku rice or noodle? Rice or noodle. Nek rice aku ngerti. Noodle ki apa ya? Aku terus takon. What noodle? What is noodle? Long. Long. Tur lemes. Yes. Langsung dong aku. Dadi dawa ning lemes. Kuwi bakmi. Oh iya. Noodle langsung ketemu ya, Pak? Langsung ketemu. Iya. Ayo angel ya, aku mbiyen kono di Paiko e. Ya. Duwe kanca londo kono nek cak jadulan pokoke kowe nek nang kene nek ora basa Inggris ra aku ora arep wangsulan. Waduh, ayo sting pletot ra karo-karuane ya wis ben. Iya, monggo apa jenenge tata bahasane ora pas nih ya iso ora apa-apa. Ha nek kowe iki S2 ya mesti wis aku wis percaya ngelmumu wis sesuk calone arep mlebu ning dokter. So nek Amin. Lah jare arep mlebu dokter. Iya, iki nglumpukke. Ya ben sesuk ki Pak Seno bangga. Duwe sinden dokter ya bangga. Nek ya ora aku ya ngisin-isin ke aku, wing arep tok nggo garan lem war ngece aku. Sindene dokter kok anu dalange lulusan SMKI. Wah. Loh, sing penting kan bos. Dalang SMKI ning bayari dokter ora gleleng. Iya, ora masalah. Gleleng kok. Iya. Sesuk kowe nek dokter kuliah terus ora nyinden. Yo nyinden. Aku kehilangan mata pencaharian. Tetep nyinden beres nek dokter iki rada gleleng parah kudu kuliah ben dino. Oh iya. Tenek sengkleh uteke. Nek dokter ki kan nganggo utek kiri, nek nyinden kan nganggo otak kanan. Nah kuwi kudu balance, kudu seimbang. Iya. Ya mesti nganggo. Kok nek utekku gede sebelah, kok ndasku gede sebelah kowe. Lah sapa iki ngono aku ra sido. Ya ora apa-apa ora. Kuwi dokter. Nek sing apa rambuté rontok dhuwur kuwi ahli apa? Rambutnya petak ya. Budak dhuwur. Petak no. Kuwi profesor. Ah ora. Apa? Kuwi ahli agama. Wah, kok sakit? Hubungannya dengan yang di atas.
saking kerepe berhubungan dengan nek yang sing di atas ya. rontok rambutnya mburi apa? Apa nek mburi? Ahli sejarah. Kok iso? Mikir masa lalu. Ora ono sejarah mikir masa depan ki ora. Oh, lah berarti kowe rambutnya sing mburi ya ora ono ya. Ora, iki mikir wayang terus aku. Kan masa lalu. Nek tak buka pancen buta mulus kae. Iya. Nek rontok kabeh. Nek rontok kabeh gondol tenan. Kuwi gejala stroke. Ora ahli ya, Mak ora ahli. Yo ditaturke Mbak Elisa nembang apa? Anu napa? Memanismu hangu jiwat. Apa sih jenenge kuwi judule ne? Memanismu. Sinom grendel. Apa? Sinom grendel. Grandel. Oh, grandel. Grendel ki nek dienggo nyencang tangane grendel. Oh, iya. Nek dilangi ere mlentrung. Heeh. Kok mlentung? Grendel dadi gendel. Tok warai. Apa kuwi? Mlentung. Nek dicokot nyamuk kae berarti gendel. Heeh, bener wis. Rasah terus ndak tekan dindi. Ha iki cahe cangkeme lecek iki. Oh, lecek. Apa-apa diomongke tenan e. Iya. Memanismu hangu jiwa Natalan wingi kowe sing nakokke lho, Sa. Lho, Nggih. Mbak Elisa kok anu Mbak ikut kemana Pak Seno pulang? Oh, ke Nggih. Sulawesi enggak. Kemana? Ke Trawono. Kok ke Trawono? Ah, bapakne Trawono, mbokne Sulawesi. Oh, Terwono. Trawono. Agawe ru citing kale lara Ya iki duwite sik tampani sing saka iki mau sing nyuwun lagu. siki tenanan ra. Tenanan kok iki. Alhamdulillah, Oh, puji tahu. Tuhan. Matur sembah nuwun nggih Pak Seno salim sike. Ah, dienggo daftarke dokter. Walah, Alhamdulillah. duit 300.000 nggo daftarke cukup formulir. Ayo. Ora apa-apa. Oh iya tiwik rung tak kei, mau anting tak kei. Nya wik nya. Nya ndak penjap-penjep. Nggo tumpah susu. Mula kok kit mau anggere aku omong kok ngono. Ora ngerti karo ngene iki. Ngono ya. Apa to iki aku kaya disendu. Ngode. Disendu. Iya. Lara apa kang si Nah, natya Eno. upama munduta rokmi tertentu tak turuti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa welas ing madyaning jala nidi temah gonjing temah konjing hanggen jong ning paku
Tibake apa, Elisa? Niki kator niki Bapak Ibu saking Lampung nyon Kembang Rawe niki mboten salah nggih. Kembang Rawe. Ya wis ora apa-apa ora arep sing ngrungokke iki radong titik katempot cecek-celep. Timiriti. Ya, mangga. Di anu wiwiti saka kendhangne no. Ya, ndeleng. Dung tak dung. Ya, jogeti sa. Ya, bocah iki nek joget energik. Dek ben kae nganti tekan sumur barang e. Heeh, tak goleki Kembang Rawe kok ilang ra ono sing nyanyi iki bol. Neng sumur barang nimba. Ayo embo ayo. Ya. Koko belum jiwa langgaji jiwa langgaji koko belum mau ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu perawan rasane enak tenan susu rondo rasane ra karuan asik awas yo asik yo
Jugawan. Oh, iya. Cemplungke jugangan ngono. Kok cemplungke jugangan to? Wis senengane ngarani sing ora. Mangga. Anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolahe. Pelajaran apa-apa kudu melu. Ngawur kowe iki. Anakku sing bagus dewe ngandel ora kancane yoga do buka dus sing ngiring kono wong 5 do pendonang pendono. Isih kelingan. Mergane duse diwutake karo sing ngendang jaipong ayo. Tanggung jawab kowe do Denko. Mesake ora. Heeh. Ah dikrikiti sing resik-resik. Jijik ora. Kaya aku dak cilik mbiyen senengane anggere tiba nggawa lawuh pupuno tibane lemah tak jukuk tak ilang-ilingi sing ra ana lemahe sing tak krikiti. Heeh. Kok kira-kira kok isih ngelih sing ana lemahe tak pangan sisan. Ha iya ya cah nekat. Sisan ben aku wong nekat. Ya. bisa pintar sekolah Pangudange wong tuwa ya pancen bocah iki ben supaya pinter sekolahe mergo ngelmu kuwi pancen migunani. Wong tanpa ngelmu bakal gampang diblusukke karo wong sing berilmu. Wong sing berilmu akhlake elek, senengane mblusukke wong sing ora duwe ngelmu. Iya. Mula ngelmune akeh, akhlake becik, imane kandel. Wah, mantasaning menungsa. Pitataning jalma. Apa? Ngopo kuwi? Ngelmune oklah. Oke kok oklah. Ngelmune oke, akhlake apik, imane kandel. Sing tipe simin. Oh, ayo. yen wis bisa Rasa sedih kodenku ya sesuk dipesenke 5 dus. tak oleh getun banget. Heeh, mesakake. Engko nek ditakoni sing duwe sing bakul warung nganggo iwak, nganggo wutuh. Heeh. Jaluka gemak kae dijembeng kae apa kae glepung sing akeh ora kaya ayam goreng. Heeh. Ning akeh glepunge tok. Iya. Nyambut gawe kudu mlaku Sakabe. sak mestine Pecah ndasmu lho kowe. Wis ae ganti-ganti ukara. Ki mau apa? Kudu mlebu sak kabeh. Samestine. Samestine ki nek ora kabeh ra tonjol. Setan tenan ora. Cukup menang. wis meneng akhiran aku aja pijar nangis wae anakku sing bagus dhewe besok pintar sekolahe
mesti wis kangsenan iki. Pak Rebo. Pak Rebo. Sapa iki mau sing odo-odo? Kowe iki wis jarike kleru senengane odo-odo. Kudu aku ya kle. Kowe kok ketoke nyemoni sapa? Heeh. Aku terus lho aku ki sumber-sumbere. Iki ngono aku tok salahke terus aku niba lho sesuk. Aja. Lah kowe iki wiyaga kok hobine tiba saka motor aja. Bakatno le kendel. Heeh. Aku gerongan kok dadakan kok Pak Rebo. Pak Rebo. Pak Rebo lair dina Kamis. Nek Minggu bali nang pasar Senen. Kok ora ketemu-temu kowe. Heeh. Apa lho ki lagune? Sok digarap ya, Tru? Yo. Yo nek ra angel. Nek angel digarap ya ora usah digarap nengke wae bijine 0 mbok men. Pak Rebo tinggal selop. Tanya. Ya.